kandhane kang sekar gadong tuen kembang-kembang menur kang esmu arum winar lan yatan katikusuma mangambar-ambar mawur kuku sing tupaku malon kelon sasat meko lir membo Bathara pomotipun eling kaki urip aneng donya bebasan mong mampir ngombe miloden tabari nembah sikirana dresila nambut karya hamba jujur pangurung jenandang swaraga ucap kacarita Srinata Ngastina wis kundur hangedhaton bawane Narendra tebih sesirih pramila datan minggah mring sanggar pamujan malah laju manjing jero sasana Ndrawina kadrengge nyodat marlupa sigra kembel nadah kaliyan ingkang garwa Dewi Danawati sekul pethak menthik wangi sayur menir bumbu kunci sambel terasi lalap kemangi lawe bebek goreng brutune sak puncu kenong gedene unjukan cangkol asli bekonang den longgo sak gendule nganti kaya kluwung nyerot banyu segara dasar sarira saras ngathik nedeng kaladuk kasadan pramila ketingal dokoh anggenira darat tanpa sendok uluk dekem ngantos tanduk kaping 3 upa temengsahaning brengos kaya sarah katrajang banjir wis kraos tuwuk sigra leyeh-leyeh munggwing kursi goyang sabuk den kendhoni ngumbar padaran ngablah-ablah kaya genthong disarungi wow to nang nawa ingkang dawet mangun suku Ndrawina gantya winuwisa ora kaya ingkang gumyak-gumyak ing pagelaran Jawi Prakyana Patih Harya Sengkuni lumampah klelet kaya bandar kalah main kukus sing tupaku melung ngenengken tiasa ngapake wong kawengku sagung jajan
Oi, awas. Hei. Awas. bala tumingal acambo samya ngadali lir tethet wilating kandha teng yuang gong manguncang niti benjang sangat cimicil lading nyong tali wus
Man werta man werti man yen wis ungu panjenengane bakal kaboyong kundur marang Praja Ngastina. Dadi sarana ngguling perang Bratayuda Jabinangun, kowe sak adi-adimu kabeh kedhawan nderekake jengkaring Kang Sinuwun. Layang Bisma kok mutung nika pripun? Alah biasa. Mbahmu siji kae ya ngono kuwi. Nek ora cocok penggali terus kundur tanpa pamit. Ah kok mboten cocok niku sebab apa? Pandhawa Kurawa didhawuhi rukun aja ngarep-arep Bratayuda. Nembung njaluk biyantu arep mateni Werkudara. Dililani dening Kang Raka. Mula eyangmu banjur maklipat kundur kae mau. Usul man. Durma katir usul apa? Nek perkara Kurawa mboten gelem rukun kalih Pandhawa niku nggih monggo mawon. Sebab sedaya tiyang niku diwenangake gadah panemu dhewe-dhewe. Lah iya. Ning bareng Kakang Prabu Duryudana kagungan penggalih ajeng boyong Kaka Prabu Kresna niku jroning ati kula tuwuh tandha pitaken man. Piye rasane atimu? Lah wong Kakang Kresna kok ajeng diboyong teng Astina niku napa purun? Lah kok ora gelem iki sebabe apa? Oh alah man. Kaya ngeten niku sudah bukan rahasia lagi. Sing sepisan Kaka Prabu Kresna niku wiwit cilik nganti tuwa mung tansah cecaketan kalih Pandhawa. Napa malih sing jeneng Kresna kalih Arjuna niku ibarate kaya dene dhuwit lumah. Tresna Janaka niku ibarate kaya dene dhuwit lumah lan kurepe dinulu seje gambare nanging yen ditanjakake ora beda regane. Bocah iki godhong suru lumah lan kurepe. Lah nggih kaya ngeten rakete Pandhawa kalih Kakang Kresna kok dina niki nganyar-anyari. Kakang Prabu Duryudana ajeng boyong Sinuwun Dwarawati niku napa sing diboyong gelem? Oh iya. Tresna. Ping pindhone Prabu Kresna nika sinten? Kresna niku titis Wisnu. Mongko Wisnu niku dewaning katentreman, dewaning adil lan bebener. Mula Bathara Wisnu niku geleme kumpul nggih kalih bebrayan sing jujur, adil lan suci. Napa Wisnu krasan manggon enten negara Ngastina sing isine mung wong padu, wong dem-deman, wong selingkuh, royal, keplek, camjikya. Mboten krasan man, mboten krasan. Lah kejaba nek Kurawa niki dra gelem mertobat kalih sing gawe urip, terus padha ndandani jiwa sing pun bobrok niki. Lah niku mbok menawa Kakang Kresna kersa rawuh mriki. Ning nek mboten nggih ampun ngarep-arep jagake ndoke si blorok. Dadi nek ngono kesimpulanmu piye? Kesimpulan kula anu man. Mboten susah sewanten Makambang mawon. Ndak tiwas entek-entekke ragat. Teng gedabyak ning mboten bakal entuk gawe tiwas ngisi sini. Durmakati, kula Lik. Kowe gelem mangkat ya karepmu, dene yen ora mangkat ya wis mung kari nyatet jenengmu wae. Lah ya wong bola-bali asma iki kinarya jaba. Mula ya ngeyel. Ora gelem napa kritik, rumasane awake dhewe iki wis apik terus. Jeneng Sengkuni nek diwalik niku Seng. Ni niku muni, ku niku kaku, Seng niku sengak. Mula nek guneman Sengkring sarwa sulaya. Nggih to, Man? Wah, rungokke cangkir mudur. Man Sumiati. Wedhus iki Sumiati sapa wong ngawur wae aku iki Arya Sengkuni kok kocluk. Niki kok dro ngrembug Pak Kasna niku wonten perkara napa niki? Pak Kasna sapa bocah iki nglindur apa piye? Wong Pak Bendoli wis ora ana kok dirembug. Lah nggih nek mung ajeng boyong Prabu Kresna mawon kula ampun dadak repot-repot. Mang pasrahke kula mawon, Man. Mesti beres. Lho kowe kuwi sagem boyong Sinuwun Dwarawati Ciraksi. Sagaman tenan. Lho, saestu. Wah, bagus tenan kowe cah nusukan iki.
Nyolong pethek kowe lho. Katone klemar-klemer ngono jebul gedhe tekadmu. Nggih. Nek nggih niku kabeh wau nggih kudu wonten biayane, Man. Jir pira kuwi angkase? Nggih sekedar wong saku untuk beli rokok. Lah ya pira? Nggih, Kang Sayuta mawon, Man. Mandam kaya ucek ngono rek. Turu tuku rokok tek 5 juta ki apa arep dienggo ngobong jenggotmu kuwi apa piye? Kabeh wae padha dandan ayo tumuli ndak kanthi nderekake ingkang sinuwun marang Dwi Pamangkambang. Lho niki, man kisaken dawuh. Lho niki kisaken dawuh. Istika waman, istika waman. Durmagati karo Citrasi, kowe piye mangkat apa ora? Age melu to, Man. Wong latihan kaya kok mboten melu niku pripun? Kula nggih temut lho, Man. Aku lho mboten melu sing gawe wedang sinten? Wong Saedo Prai. Kula swatama, kula wonten dawuh paman. Rene kabeh wis padha rumanti, diage sira metu njaba. Nembang tengara budaling madya, babar pisan sira dadi cucuking baris. Terang dawuh timbalan paman patih keparenga kula medal Jawi. Ngundang prawadya, ya swatama aja nganti tunda bima. Munduri sang Haswatama ngundangi sangya para prajurit swarane tengara ngumandang ngawang-ngawang tambur slumpret gong beri suling lan puksur tong-tong greta teksa puran lir ombak ing jala ngedi
Metune petik, ayo. Umyong swarane wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru satata tancaro wong teni rahmat barna tuwaca miwang bendeng wongkong swatama kang minangka cucuk ing Prawadyabala pokok kula wonten dawuh bilung dalem bose
Aku wis kelakon sowan Prabu Duryudana. Panjenengane saguh sabiyantu anggonku bakal mateng Werkudara. Dina iki aku bakal nyegat Pandhawa ana ing Dwipa Makambang. Kowe wis tau ngerti dununge Dwipa Makambang, Gok? Oh, sampun. Kula niki daerah pundi mawon pun apal. Durawati, Mandura, Wirata dan lain sebagainya niku pun ate kula ambah. Ampun malih kok kutha gedhe-gedhe. Lah mbok daerah sing jepit-jepit to Kang Tegok niku apal. Kaya to Daleman, Gunung Pare. Gulung buka kurang. Wong sapa mrono ya karo awake ngono kok. Cek ben kae. Andukmu kari to, Kang? Ora tak baleni. Aku rawani mrono oleh ku mbayar sing kurang 5.000. Tur mbok-mbokane galake ora umum. Nggih. Didang ora wangsulan sing cetha malang ngrembug aneh-aneh. Sumben nek dorone iki aku dijak. Oh, lah bose cluthak ngono kok. Kaya ngono kok kebutuhan biologis kok. Ora peduli wong gedhe wong cilik. Lah gebutuh mbok eneng ora-ora kidul kono ya dadi kok. Tokok. Wonten dawuh. Supaya ana anyaran aku kabarono kok. Sing murah wae. Mosok niku paling murah niku 20 kok. Sing 10 enek ra kok. Oh, ratu kok golek sing murah. Murah sing larang. Njaluk murah ya pinggir kretek gilingan kae no. Iki jare iki lakon apa to? Wayang kok rembug kaya ngono. Ah ya dinggo gaya-gaya Pak Kang. Sing larang jaman kaya niki nek dinggo sepan enggak marake mumet. Tokok. Ayo aku tudono dalane nyang Dwipa Makambang kok. Inggih wis taken dawuh. Pertapan ngemplak kulon kono kata. 12 menawa terminal bis. Kuwi bali Kambang goblok. Angger jam 7 sore no pinggir-pinggir dalan kono kuwi wonge gapiak-gapiak. Durung manuh barang ya diampirke kuwi. Mongo. Bocah kok pribis wae. Sinuwun dateng Dwipa Makambang badhe madosi sinten? Nyegap Werkudara, arep tak sempal-sempal batrange. Ora betah melek ngono kok nantang Werkudara iki kok menang. Aku karo Werkudara gagah endi lho? Nek gagahe gagah sampean. Sugihe sugih sampean ning kadigdayane jangan tanya. Werkudara niku nek latihan gelut men sekali sing ngobar kok disumbari. Wis aja ngowoke caturane kere bilung kowe. Ayo kirapno bala buta pedha dibungangus sendika sinuwun. Miwat langening kalangian aglar panta muncar dina lira kekonangi wong surem sorotetan padang wong
Andetangayung kono sira mandaya pati ana yaksa gung sangkrama namane wil kataksine jejagi jroning waring bathok ulam tanpa tuh mena-mena samudra mila gugu saben hari mena-mena samudra mila gugu saben hari dereng dangu sarwa paduka sinuwun mandura ing abdipun Anoman ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Sandappada. Ya ya Kakang. Bektine rawuh ingsun tampa ora liwat taklim kowe ganti tampanana. Inggih kapundi dadosa jimat dawuh saking paduka sinuwun. Kakang Anoman kula wonten dawuh. Tekaku mrene sebab mireng pawarta yen wektu iki Yayi Prabu Kresna tapa sare ana ing pulo tengah segara ngarep kuwi. Reh ning kang rumeksa rajaning Gustimu ing Ndorowati kuwi Kakang Anoman. Mula jeneng ingsun mundhut palilah nedya sabiyantu ngawat-awati Dwi Pemakambang kene Kakang. Waduh. Sembah sewu nuwun sinuwun. Dene paduka kepareng badhe sabiyantu dhateng kewajiban kula. Yes, yen mangkon ayo padha nganglang sakiwa tengene Dwi Pemakambang monggo kula dherekaken sinuwun. Mangkang grasa sumbat
Ridu mawur mangawur-awurahan tengarane ngajurit kong makur kangsa tetek kaya butula war panjriting turangga esti kata ingkang doca layu sabit lho iki raket rek tutih Anoman biyen kae ta iki ih Raden kula pun Anoman kowe kok tetengokan nang dhisik segara kene iki lagi ewuh apa kula mapan wonten mriki menika mundi dawuh timbalanipun Ratu Gusti kula kinen rumeksa sangata ingkang nembe tapa sare wonten Dwi Pemakambang ajeng menika nek ngono genahe kowe dina iki dapuk dadi juru kunci to monggo kersa anggenipun Mas Tani iya tiwas kebeneran man yen pancen kowe ingkang kewajibah tungguk kemit eneng Makambang kene aku njaluk tulung larapna swanana pasareane sinuwun Prabu Kresna nuwun sewu panjenengan sinuwun Dwarawati menika wonten wigatos menapa Anoman aku mrene iki nderekake anak Prabu Duryudana ingkang wigati bakal mboyong sinuwun Prabu Kresna marang Praja Ngastina eneng kono mengko panjenengane bakal dimuktekake nek perlu ya kowe barang kuwi bakal digrujuk bandha donya mula aku lilanana tak munggah nyang Makambang ya man Raden Patih piye man mestuti sabdane Gusti kula Sri Kresna duk nalika semanten pancen Pandhawa Kurawa dipun keparengaken nyobi nggigah anggenipun sari nanging wonten syarat ingkang kedah dipun estakaken syarate apa syarate apa nganggo dhuwit ekstra apa piye pirang atus yuta aja kuwatir mesti beres ta wis syaratipun mboten brana arta nanging sinuwun Dwarawati dawuh dhateng kula bilih sinten kemawon ingkang nyaketi ing pasarean Makambang kedah nglugas pusaka mboten kepareng mbeta didamel lho ora entuk nggawa gegaman lho iki mboten pikantuk Anoman pernatan kaya ngono mau ora umum kuwi ing atase aku sak rombongan iki jejaring satriya kok mau ngarep nggugah wong turu wae dadak kudu seleh gegaman kuwi jenenge pelecehan ngerti ih mongso burung angin panjenengan Mas Tani lah nek aku ora gelem kowe arep ngopo budi tak sembadani bangga tak rampungi swatama iki bagianmu nggih bumi goncang kanjeng langit kalak-kalak katon lirik kincang sang maweh gandrung sabarang kadung aja kaladuk gemblong Anoman aja pumalungkung den pragitna tanding yuda mring wamami ketiban tangan kuremu tan urung dadi layon aswatama wong cublok aja sumbar aja waton muwus ketumplakan haji jaya guna
Anjileno mas diajur remo rampu dadi rampok. Wah. Hei, wah. Wah.
Awas. Oh. Oh, ah. Wah. Oh, wah. Oh, iya. Oh, awas. Oh. Wah, iya, iya. Wah, mati apa? Woi. Oh, wah. Oh, iya, wah. Waduh. Oh, oh. Iya. Wah. Oh. Wah. Wait. Wah. Oh. Wah. Oh. Wait. Oh. Dan. Wah. Sorry. Sopo kowe? Nami kula Putrut. Arep apa? Medos yana men. Aku wae tanding ngono. Mantun apa? Ayo, nek karo diapurmu. Ayo. Hoi. Wah. Wah, kentele. Ayo. Ayo maju. Ampun, bongak-bongak jing-jing ringgit. Kok berparat. Mengki ndak telas wantene. Nyok, mati kowe. Ayo. Ayo. Nek mung diapur kowe. Eh.
Wah, bokok kowe. Wah. Ya. Wah. Yogya malih kinarya palu Bisurya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadang eling ayak nunggil ibu. Waduh. Anoman sik barat. Kaya mentas megur anyar kowe. Barisan wis nutuk babati nganti ngendhelong sak pembandil ambane. Ya. Aja prak sumbar. Konangan Narpati ngawangga karena basus netas janggamu kelakon kowe. Kakang Anoman kok mundur ning apa? Pancenipun kula boten ngawon sinuwun, nanging gandeng ingkang majeng wau sinuwun ngawangga. Mongko kula mangertos bilih Prabu Karna menika kadang tunggil ibu kaliyan Gusti kula Pandhawa. Kula boten mentala sinuwun. Mila lajeng trima mundur kemawon. Ah. Wong perang kok dadak etung-etung kulit daging. Kliru kuwi. Ngali tak papakne. Karno. Kula kok Prabu. Kowe cenanangan mrene iki arep ngopo? Arep ngopo? Badhe sowan Koko Prabu Kresna. Wis ngerti pernatan Makambang kene apa durung? Pun nggih sampun. Jenengan ingkang badhe sowan dhateng pasaran kedah lugas pusaka. Lagi niki wis ngerti. Lah kok nekat? Kowe kok nekat? Atos balungmu, iya. Seneng atimu bisa ngasorake Anoman. Nek kepengin gelut karo aku wae. Ayo, bola dewa tandhi kono. Jotosan, bantingan sak gedemu tak ladeni. Loh, Koko Prabu menika wonten ngriki kadhapuk menapa? Wong tuwa kok ora urus ngono. Wah, keparat. Masuk. Ayo, maju. Kyai Prabu Kurupati badhe sulem mlebu geni. Nggih. Waduh. Mboten Koko Prabu, mboten. Kula mboten badhe wani kalian paduka. Koko Prabu Mandura menika kadang kula sepuh ingkang kedah kula pepundi. Loh, nek arep pancen padha nekat ya ayo. Mati bareng tak lakoni. Oh, lole. Hei, aja lole. Lole iki panganan apa? Barang ora mareki ngono kok pijer diucapke wae. Koko Prabu, kula ingkang nyuwunaken pangapunten kalpatanipun Kakang Prabu Karna tunadi-adi kula Kurawa. Ingkang sami mboten melu panyaruwenipun Kakang Anoman. Sing dadi dadakan pasularan iki mau malah patih sengkune niku. Dielingke Anoman supados sami saleh gegaman piyambake ngeyel. Paman Sengguni, kula wonten dawuh.
Ndika kudu nyuwun pangapura marang Kakang Prabu Mandura. Lho nggih. Ngestaken dawuh nyuwun ngapunten Sinuwun Mandura, nyuwun samodra pangaksami nggih. Aja njaluk ngapura karo aku. Njaluk ngapura karo Anoman. Sebab sing jaga makambang kene iki dheweke, dudu aku. Oh, wong gerang senengane kok gawe kisruh wae. Mula ya kesurang-surang uripe. Ayo, gak minta maaf karo saudara Anoman. Anoman aku njaluk ngapura ya man, aku wong tuwa akeh lupute. Ah, mbok ngono. Mau-mau ki gelem tata susila ngono rak ya ora susah dadak nganggo peperangan. Iya, pati sing ngono luputmu wis tak apura. Kakang Anoman, kula wonten dawuh. Iki gandeng Yayi Prabu Duryudana sakrawene padha nuhoni pernatan selih gegaman, kepiye karepmu? Lah iki, monggo. Sedaya kemawon kula dherekaken minggah dhateng Makambang. Oh, ngono? Iya. Oh iya. Yayi Prabu Duryudana, kula wonten dawuh. Rene sedaya sampun lugas pusaka menika Anoman sampun atur palilah kepareng Yayi Prabu enggal minggah dhateng Dwi Makambang. Wih, matur nuwun, Koko Prabu. Monggo Bapak Durna. Lan sira Paman Hari ayo sowan Koko Prabu Kresna. Monggo, Ger. Monggo kanthening tumawa salami mung awas eling lukitaning alam Koko Durna Nuwun kula, Ger. wah Koko Prabu Kresna anggenipun sarindah tak mawi triwikrama dados brahala kados mekaten bapa. Walah wong ingkang raka menika titis wenu kok, Ger. Mila nadyan namung sari nggih mawi triwikrama, kados kula menika nggih ngaten. Sampeyan nek sare ya triwikrama ta wakne. Iya ning ya mung sebagian ora abah. Wong tuwek kok senengane rembug loncoman. Dirungokke ngoyo-ngoyo kok cengengesan. Lah nggih, sumangga. Ger kepareng wenggal nindakaken anggegah ingkang Raka Sri Kresna. Wih, yun mangestu bawa. Mugi-mugi kemawon, Ger. Koko Prabu Kresna. Kula ingkang ngrayi ngastina ingkang sowan. Monggo kula aturi wungu Koko Prabu. Koko Prabu. Monggo kula aturi wungu Koko Prabu. Wata kaya mangkono. Prabu Duryudana anggegah keng Raka Sri Kresna kanthi anggoyok-goyok wentes sira ingkang kiwa. Lekas kang mangkono mau yekti wis tinulis jroning jangka. Lamuning benjang temapaking Bratayuda dina pungkasan. Sri Ngastina pepes wentes sira kiwa pinupuh gada dening Dian Werkudara. Brahala Kresna ginugah datan ngalisik. Malawana daya Prabawa hawa panas nampek pasuryaning Sri Kurwati dadya mundur sang Nata Ngastina. Wah. Tas pundi, Ger? Kok lajeng lenggah malih?
Waduh, ketiwasan Bapa. Ketiwasan? Ih. Koko Prabu Kresna kula gugah. Kula ya kaya pentesipun boten kersa ungu, malah kadadak wonten angin banter nampek pasuryan kula. Dos pundi menika? Menapa menjang Bratayuda kula saestu kasoran. Inggih sampun ngendika ngaten rumiyin to, Nger. Sedaya menika rak inggih kedah dipun budidaya. Lah nyatanipun kula gagal mboten saged nikah. Kakang Kresna ngaten kok badhe budidaya menapa malih? Lha ingkang sinebat Kurawa menika mboten naming paduka piyambak to, Nger. Kurawa menika cacahipun 100. Dados mboten namung anak Prabu kemawon ingkang kajibah anggigah Kengraka. Tasih kathah tunggilipun, Nger. Dursasana, Kartamarma, Durmagati lajeng kawimbuh Kengraka ngawangga. Adipati Sumini menapa menika inggih kedawan nyobi tumandang. Sanggone kok Sumini keparat. Oh inggih, monggo Nger, kedah dipun cobi rumiyin. Kakang Prabu Karna, nuwun kula wonten dawuh. kula suwun jengandika Kakang gentos anggigah Koko Prabu Kresna. Sendika Yai Prabu? Duh, Koko Prabu. Kula aturi wungu Koko Prabu. Monggo, kula aturi wungu Koko Prabu. Koko Prabu. Koko Prabu. Srinata ngawangga Prabu Karna Basusena anggigah Sang Brahala Kresna kanthi grayang jangga. Paniku ugi wis tinulis jroning Jangka Bratayuda ing benjang Prabu Karna tigas janggane dening Dyan Arjuna. Kang ginugah datanobah malah kadadak ana lesus kadipinusus anempuh angganing Sang Suryatmaja dadya kontal kaprapal. Pak Waduh, belayan. Popo, niki pripun kok Kakang Prabu Karna malah kamprung? ah lole ora karuan ngabah. Sing dijago mana mletro. Sak mangke malah Bapa Durna kemawon kula aturi majeng. Leres menika sinuwun. Kakang Durna kedah tumut nyambut damel. Aja mung maido wae Pakne. Ayo ketokno kaluwihanmu. Ya nyata sampeyan kuwi pendhita pinunjul mesti bisa nggugah anggone sare sinuwun Ndarawati. Ning nek ora pecus ya wis aja dadi guru wae bali nyithak gendreng kono neh wae. Dicuni apa? Adegan iki nggon pakem lho, Di. Aja tinggo guyon to, ndak ngrusak pakeliran. Udah. Monggo Mbak tugani bapak. Iya, ning bakune sampeyan kudu melu nyambut gawe aja mung udat-udut wae. Kena ya wis laden ngono rek bingung. Nek wiraswara sesuk swaraku entek piye? Wis meneng dhisik ta. Aku tak matur pramaryoga marang ingkang sinuwun. Kepareng matur nggih. Ih, Bapa kados pundi? Mboten kok nama kula menika badhe ndra ing kewajiban menika mboten. Nanging mugi kawuningan bilih kula wonten Ngastina menika kejawi jejer dados guru. Ugi mboten kalebet kula marga Kurawa. Durna menika tiyang neneka saking atas angin. Wonten mriku namung nindakaken kewajiban madhep dados Dwija. Dados gesang kula menika merdika nggih merdika. Jejering guru katun inggih kedah adil. Kurawa kula tresnani, Pandhawa inggih kula tresnani. Pramila saking menika perkawis anggigah Kengraka Ndormati kula mboten badhe tumut-tumut sebab menawi kula nderek nggigah Sri Kresna mangka saged wungu saestu. Ha menika tegesipun kula nglancangi kodrating jagat. Kula ajrih yen kesiku kok nggih saestu menika ajrih kula. Oh, dados Bapa Durna mboten kersa nindakaken nggigah Kakang Kresna. Nyuwun pangapunten. Kang Bapak kepaksa wisuh perkawis menika. Piyayi iki nek pinter micara kok ya le kepenak. Wong padune moh kangelan wae Dik. Ndadak macem-macem Bapak Sengguni. lawanten dawuh sinuwun.
Tiba giliranmu paman, mangsa bodho anggonmu budidaya mbukak brahala iki. Nuwun sewu. Menapa sakinten dipun keparengaken menawi kula nandhukaken cara akal praktikal sinuwun. Yen ya wis sakarepmu paton entuk gawe. Lho nggih sendika ngestaken dawuh. Nggih anak-anakku Kurawa. Kula. Rening Prabu Kresna digugah dening Kang Sinuwun ora gelem tangi. Saiki kowe kabeh tak jak mangan enak eneng kiwa tengen pasareane kene. Mesti gelem nek basa Madang. Iki rampatan sakmene akeh ayo padha dirapi bebarengan. Lho kok malah kembul bejane iku pamrih ndika dos pundi to, Man? Karepku iki mengko yen kowe kabeh padha cekoh-dokoh mangan ngombe nang kene mesti ngerti penggalih sing lagi sare. Dasare sing sare wis pirang-pirang dina mesti luwih banget padarane. Mengko yen panjenengane mambu gandaning daran rak banjur gregah kungu. Oh ngoten. Iya. Wis ayo kita do maju mrene iki. Ambengane ndang dikepung kene. Ayo. Mai gedange mai. Wah, hei ha. Ah, hoi, kocap kacar posmono kang yen mati Harya Sengguni sumawana para putra Kurawa Sigra kembul bujana mapan cecaketing pasarean Makambang kawis tinggal dokoh ya sami dar ngunjuk ibarate kaya kere nemu maleman maneka warna sala ingkang samya mangun suka ana ing keladuk inoman saengga nuntak-nuntak dadi kotongan saweneh ana ingkang darep prasmanan nanging suk-sukan rebut ngarsa samaryan ngati keri gawe Patih Sengkuni darep Sang Raja kulite den balangaken dawah ing dadane Sri Nata Kresna semono uga diandur sasana darep panggang ayam usnya sinempal-sempal nulya balunge den uncalaken mring pasarean dene Sang Jadrata ngunjuk waragang ingkang winadan Kendhi Petala usnya tuntas ngene ro nginum Kendhi pinecah sirahe kinare oncelang dawahing pepangkonira Sri Nata Ndrawati jebul tinemune solah tingkah kang kaya mangkono mau wis laras kalian jangkaning jagat besok Bratayuda Jaya binangun Sengkuni mati bineset kulite dening Dian Werkudara Dursasana sinempal-sempal kepandhane dening Sang Bimasena dene Jayadrata tigas jangane dening Dian Arjuna wow to nedenge samya ngumbar parisuka kadadak ana prabawa angin midhit anempuh ing sasana Ndrawina angin mawa wisa ananduki kang lagya dar ngunjuk teman sak nalika sami sesambat sakit gemeder suarane ayo pangan le matangku kok kaya diremet-remeti mongko adoh kali jare aduh waduh wis metu aduh man pripun nilat kula niki kaya dicocoki ngedom niki pripun aduh biyung ambuh dur aku dhewe klenger kok aku tuntune nyang mburi cah wah iki lho selak ndledek iki lho cah wah sidan ning kraton iki waduh sirahku kaya dipantek ngelune kok kaya ngene waduh mati aku wah waduh mati aku oh nek ngomong bola bali wae jenenge Kurawa ya wis kaya ngono kuwi
Janjian ning pesamuan kok mongko suguhan iki krasa enak wah wis jan isini-isini tenan. Pripun iki Bapak kok malah salah kedaden ngeten iki pripun? Mbok menawi menika satunggaling pertanda bilih dereng manci. Kabilung panyun paduka nggih. Lajeng prayoginipun Pragi mundur rumiyin kemawon. mundur dhateng pundi? Monggo kula jenengaken Mas Anggrah wonten sak caketing Makambang ngriki. Ngiras pantes ngentosi sak wungunipun Sinuwun Ndarawati. Mengke menawi sampun ingkang raka sampun wungu gampil nggih, gampil. Gampil dos pundi? Menawi Prabu Kresna sampun wungu lajeng dipun ripih kemawon supados kersa kabaya dhateng Ngastina. Lah menawi dipun arih-arih mboten purun. Lah nggih ngatos pundi malih. Menawi perlu nggih kedah dipun ruda peksa kanthi kekiyatane prajurit. Oh, ngaten nggih. Wih. Monggo sami Mas Anggrah rumiyin. Monggo kula dherekaken nggih. Tantang Sri Baladewa nangkalanira pinusting asta. Bunggring Semandra miyat kuil pancat nyongong. Kakang Anoman, Kula wonten dawuh. Piye? Sajake Kurawa kok ora sembada nggone nggugah Yai Prabu Kresna. Katon padha bali glenthung iki mau. Lho nggih kasinggihan. Prabu Duryudana sakurawanipun babar pisan mboten pikantuk damel. Upama mengkono mau kok ya wis pas. Wong sing mung ngendelake rasa ning ora nggunakake rasa. Wong sing sugih ning ora nate saguh, gagah ora perkosa, gedhe nanging kendho iki ya Kurawa kae. Mula nek ora pecus nggugah Yai Kresna iki ya wis jenenge trep. Lah menapa Paduka Sinuwun ugi badhe nyobi. Nyoba nggugah Yai Kresna? Inggih. Lah kok aku ora melu-melu Pandhawa Kurawa iki njur apa perlune? Lah wong Jangka Bratayuda kuwi dudu perkaraku. Oh nggih sampun. Menika naminipun penggalih ingkang merdika. Lajeng sakmangke keparengipun kados pundi? Ngene Anoman. Sawetara ngenteni tekane adi-adiku Pandhawa, aku bakal nglakoni matirta ana ing Tlaga Dwita kulon kono kae. Ya mung welingku mengko sak mangsa-mangsa Yai Prabu Kresna wis wungu, aku kabarono ya Anoman Duri dados setiga. Wis Kakang. Reksanen Gustimu ing Ndarawati, dene aku njaluk pamit budhal matirta marang Tlaga Dwita. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Sinuwun.